Yesus. Piknik iki sire golek seneng. Aku pengen mau masuk angin. Lah piye? Ya kan waktu bersenang-senangku tadi gak maksimal nang ngene iki. Ya nek sekirane aku ki ganggu seneng-senengmu mbok wis mendi. Sup. Ya omonganku ki apa motor? Kok mbok parkir iki? Krok isan ora. Era ikhlas rasa. Gendang. Mending ketenan ya, pikniknya mau. Pas arum jura mau, well banget ya. Well piye. Untungnya ngesan. Kok bari jenengan mau sakit jungkel tau pak? Boyar, boyar. Nek wawri, bari nyawang bari jenengan jungkel. Wah, kesan ini kaya... Kaya ndelok kodok ini ban-ban ini karepmu. Seneng dikau jenengan dhewe lho pak. Kowe kan mau ngecerai Pak Pidul terus sih piye to karepmu iki? Yar, kayar. Dokok ira. Anak isih rewel lho. Aku wis ngantuk iki. Ya yo turu sik to. Lah ngantuk ora cuk turu to kowe iki. Pokoke nek nganti turu sampean kuwi sing tak kroki. Ora masuk angin nek dikroki. Ben kulite mlicet kabeh ngono sisan. Lo tak buatkan mikir ya pak? Wah ya boleh banget no. Ya wis, gua bar maam terus turu ya. Bunda dah turu, gawangnya jadi kunci. Aku harus mentu dilit. Ajeng arang jeram boleh coba? Oh kaya dia kadek mau ngecerai papi dulu terus lo. Emping pak alayom, alayom kambe. Ojo samba, yen isih kuat, gedeni tiraka, ben ruwet minggah, urip sing wis blasa, yo podo diruwat, kong timpa alayom kamre. Jangan rebek kuping teman. Pak. Pak. Mau coba banter no lo ngorok Ngorok-ngorok bisa buruk tak. Sekarang ini kesel-kesel maka ngancar nilai tembak-tembakan. Suayai ngantuk. Kutu ngurungok kayak traktor. Ngapa gang? Kesandung bu, aduh. Yola, gak piye? Rapa apa tau? Mboten napa-napa bu, aduh. Ya wes sarapan nang omahku sik wae yuk. Nggih bu, cocok iki. Nek kurang oleh tanduk lho gang. Aku masak akeh kok kae gang. Susi makan kakap. Siap. Suara kuat durung. Wah, kita lagi ngimpi maem di. Mat tenang. Sarapan tadi. Empon bu. Lah kok loyo? Biasane gawe masalah. Lah rumangsane niku rai kula niku napa rai konflik to bu? Ora didit mesti. Nggih bu. Oh, berarti iki masalahe. Mulane niku bareng kula rasak-rasake to bu.
warga sak kampung riwil mriki niki. Sing dereng iso nyenengke bocah-bocah niku jebule kula. Hanyat iso lho. Mula niku kula sakniki dadi kepikiran, Bu. Ya apik to, Kang. Apik pripun to? Ya apik to sing duwe pikiran. Lah rumangsane kula niku gendeng po. Ya sok nek gajian dinggo nyenengke bocah-bocah. Oh, gajian nggo nyarutang kok. Lah apa nggo nyarutang kabeh to, Kang? Ya tese sisa to, Bu. Lah yo sisane kuwi. Lah nggo urip. Tak kei solusi ben irit yo, Kang. Pripun? Duit 15.000 iso dinggo setahun. Wah, apa iya to, Bu? Iya, Kang. Lah terus carane pripun? Tukokno kalender. Wis genah kanggo setahun. Kayak omong apa ta, sit sit. Nyadek. Wah, emah, Bu. Loh, kok emah piye ta? Ya wong ngutang kula wae akeh kok arep diutangi meneh. Lah sing arep ngutangi iki ya sapa? Lah niku no. Iki arep takene sampeyan manggo nyenengke bocah-bocah. Saestu, Bu. Tenan yo, Gang. Matur nuwun ya, Bu. Mari keronto-ronto. Kita ngimpi ketibanan Pak RT. Is. Wonten dawuh lek bukan. Walu sejen, Jan. Awang Jawa lho, Lek. Wis, Jan. Kaya bar diampril lho ya. Ana apa, Lek? Aku kuwi arep nyarutang. Jare kowe wingi slak butuh duit. Lah utange piro to, Lek? Loh, iya toh, genah 200 nih lho. Nyak. Wah, lagi ngede saja ya. Loh iya no. Serasah, Lek. Utangnya dianggap lunas wae. Hah? Masak toh, Is? Iya, Lek. Aku ikhlas. Lunas, tenan? Yes. Kono yes, no. Dijaluk isangok. Malah yes. Wuuu. Ngapa toh iya? Motor biasanya rata macet, malah saiki macet. Bensinnya ya, sepul. Apa businya ya? Businya hanyar ki. Selamat pagi, Mr. Kli. Rasah gaya ruwet. Kene lagi budrek mikir motor malah ketekan kowe. Ayo lunga. Lunga apa ora? Nggih, ora lunga no. Nggih. Gialaman to, Pak. Wah, sujune aku ndang iso mlayu. Pomone ora mlayuno pra kelakon bojak petang. Gialake ram. Kau menang, iya tak cahi. Dad. Kau sekolah pora, tangi, Dad. Iki jam itu, Pak. Iki jam itu kurang 5. Wah,
telan aku. Salah ya, mau diguga ya, turun meneh ya, ngapa ini lho. Kok jenengan nyalah kek lo tau? Mesti salah jenengan lho. Periksa ya. Mah, ini obat wae lah mas. Ya periksa sisan tau kan disuntik sisan itu obat. Rasa mas, itu kok ini obat flu kono lho, ini is. Eh, saya tak dengar putih ya. Rasa. Mampir-mampir aku malah. Kok ini gini is kan gue lho? Nah, ini obatnya gini is, Rene. Ya, bisa. Tuh kok ini karondok kok. Gemi. Mi karondok? Wah, gue panasmu nemen nih. Obat waktu kok bisa tekan mi godoknya piye tau ini. Nggak nyat juga, aku dulu standby, Pak. Loh, aku ini udah standby lho, Dot. Standby pripun? Nganti kula keturun meleh kok mboten jenengan guga. Lah pikir kowe bar sarapane ora bali turu meneh, Dot. Nek kewareken iki mesti lak hawane ngantuk to, Pak. Oh iya ya. Makane aku bar guga kowe ndak main terus bali turu meneh. Nah, itu titik kesalahannya. Nek niat dadi alarm iku kudune aja gampang sare, Pak. Iya, Dot. Aku sing salah. Barat nasi sudah menjadi bubur. Aku mbok njaluk. Njaluk nopo? Bubur iki nek mau. So celelekan. Ya nyapunten Mas Koyor. Nyapunten. Beh, arene di mana? Tuku obat. Sing lara sapa? Mintul lho. Lara apa? Masuk angin. Lah, mbok rasa tukokke obat. Ora kuwi gendeng apa pitah wong lara kok ora tau ngombe obat. Dadi wong kuwi aja duwe rasa ketergantungan karo obat. Terus? Lah sing penting nek masuk angin rak angine metu to. Ya anggere wis masuk kudu metu. Lah, kuncine kuwi gampang. Apa? Tukokno suling. Suling? Lah terus? Ya mintul kok nyuling. Engko angine rak iso metu kabeh. Lah kok nek mulai ora jenani mbahmu to, Dot? Banget nembetan desa. Oh ya weh nyano, ayo saiki. Sabar pak, sabar. Kita harus tahu situasi di luar. Bener aku nangan. Loh, bener aku nangan kan aku gak sarung, Dot. Nah terus? Ya engkau nak melaku bareng, engkau tak tutupi. Gain supaya ini orang ketok. Lah aku nak ditangleti. Pak Dul, betul apa? Ya gampang dong jawabnya kayak ngono ki. Oh anu, kok mbeto anakan kucing. Anakan kucing kok gedene semene? Oh, mboten, Bing. Niki mbeto koyor. Koyor kok gedene semene? Niki koyor kucing. Ayo toh. Ayo. Ayo toh. Ini Pak Kliwon ini, Dot. Wah, terus piye lagi? Delik. Nah, delik itu lagi tetap konangan, Pak. Bali. Bali itu pundi. Ayo, Rono, Bali. Jokokan pula, menang wae. Mas? Lagi ngopo? Niki lho Pak, senam tai chi. Oh. Mas. Nyileh kunci ana? Kunci Inggris ya? Ora. Kunci Inggris. Oh. Enten, Pak, tapi nggih ngedasi sekedap. Ya. Pak, aku ki piye? Melo aku. Ayo. Ngapunten. Ya. Bodo tak penak niki. Ngapunten, Bapak Pendet. Wong kok aneh-aneh to. Aduh. Kesandung ya ning kene to yo yo. Rasane aku tau ngene iki ya.
kae Bu RT. Tak etok-etok loro. Aduh. Ngopo, Kang? Kesandung, Bu. Loh. Nek mlaku ki hati-hati. Nyawang ki wetengen. Sayak-yakan ngono kuwi. Kok ora dikon mangan? Mbok pas mlayu wau langsung mlebu omah to, Pak. Ya ora gayeng no, Dot. Ragen piye to, Pak? Dedekan kuwi yo. Ngono kuwi kudu memacu adrenalin, Dot. Adrenalin iki apa semacam arung jeram to, Pak? Ngget-ngget nah. Tak masak oseng-oseng, yor koyor. Nggo, Pak. Pandra ora mlebu sekolah to? Mlebeti, Pak. Lah kok ana swara bocah? Alah, njenengan rungon-rungonan mesti niku. Ora yo. Ya wis ana. Nggih, tak silisik ya. Nggih, Pak, nggih. Pendengarane Pak Lewone tajem tenan. Kuwi jenenge tipe-tipe wong sing ora iso dirasani. Kaya tau ngalami ngene ya. Apa aku dejavu ya? Aku gek-gek sing tak alami terulang lagi. Ini bisa terulang lagi berarti aku itu rezeki nomplok. Bu. Bu Siti. I'm coming. Orang gawe ruwet sik. Sirae lagi mumet iki. Lah. Lah kok beda? Gaweane praise. Rasa kaya wa. Timbang tak untel-untel kowe engko. Wah, timbangane jelek ketut ta ya. Aku lunga bae. Eh, Le. Pripun, Pak? Rene, Le. Enten info napa niki? Papimu niki. Wah, jenengane pripun to? Lah piye to, Le? Wong kula e bar mantuk sekolah lho. Oh iya. Ah mosok kula sekolah, tapi kula kantongi. Ya kaya gantungan kunci no. Gantungan kunci kartun ya, Le. Nyalek kopine. Oke, Is. Nyalek. Sampeyan ngetilek bogang? Ya ora ngerti tok, Is. Wong aku rene wae golek bogang kok. Lah apa sampean kira njuk omahe lek bogang langsung to lek? Ya ora to Is. Aku rene pertama kali sing tak jujuk warungmu Is. Dasare aku wis esuk durung ngopi. Lah saiki wis. Tak nyeruput kopi sik. Aja bojo omong wae. Mburi dodo. Gerdenan. Oh iya. Nyale. Loh, kok sageten mriki, Pak? Dah iki wingi mbok nggo konser karo Cah terus mbok tinggal ning kene no kok. Oh, nggih. Dipun kula gawane. Wis, konser sik karo aku yo. Wah, mboten masuk no, Pak. Kok ora masuk piye? Lah lagune jenengane lawas-lawas lho. Kira-kira nek lagune jenengan nyanyekke. Kula iki dereng lair, Pak. Kula tesih ten pucuk uwit lho. Lek. Aman, Is. Aman piye? Yo terkendali no. Ndi kene? Apane? Utangmu no. Kan sarukan apa piye? Anu, Is. Ndi kene? Jare arep bayar utang saiki. Lah, ah, sesuk Is, tenan sesuk tak kei tenan. Oh, anggere mbok bayar tenan awas. Tak tekuk-tekuk. Iya. Padha aku klambi kok tekuk-tekuk. Sumripit angin ratri tansah hangat terni setyon rajang telengi ati angen-angen tulawung suwuk ing wengi sepi tansah angranti tekamu dobi.
Pripun, Pak? Wah, rong oleh ide, Dad. Padahal awak dhewe iki mikir sekat mau lho. Lah iya lho, dengaren men lho dina iki. Pikiran kuwi buntu, Dad. Lah buntu ya apa sejenis dalan kampung to, Pak? Yudu. Ana apa? Arung jeram. Ampun mayah-mayah ya Pak Kliwon. Wong ayu akeh nyatao ing sandengku. Nyawang manis sing esemu. Wong ayu akeh nyatao sandengku nyawang manis sing esemu gawe lara rasaku tentreming atiku hawa pekat tresnamu sayangku wong ngaten mawon Pak piye yeah. Lo tak temiki nganti rodok sore tak terus mriki. Ya ora apa-apa. Mam nek iki san bra. Oke. Wah. Tak gagas-gagas iki idemu iki nek mau iki masuk. Dadi kowe nang kene sik, ya to. Ya engko ngenteni jam-jam telunan lah. Engko lagi bali. Ben ora konangan sapa-sapa. Lah iya to, Pak. Kayak mau mikirnya suwe men ya. Iya, aku njaluk ngapura meneh ya, reko ya. Ejaku, Pak. Oh, mulane kula niku wau nggih wedi tenanan kali jenengan. Mergane ngimpi kula niku walian kabeh, Pak. Walian piye to? Nggih sing buruk niku dadi apik, sing apik dadi buruk. Ngimpi kuwi kembange wong turu lho, Kang. Lah kembang kuwi ora kabeh ambune wangi. Kembang telekan kae. Kembang ning ambune ora enak. Lah terus filosofine napa, Pak? Ngimpi kula niku. Filosofine berarti kowe kudu akeh sing bersyukur. Bukange nendi jane ket mau. Sel oleh. Weh, wah, supri. Aku pi mubeng-mubeng iki goleki kowe lho, Gang. Dengaren goleki bareng ngopo? Aku ora perlu karo kowe. Alah. Perlu apa paling ya ora arepe gawe ruwet. Lho. Kowe iki senengane nyimpulke kok Gang. Indo samudra pasang Gang tanpa wangenan tresnaku mring sliramu sayang. Cahyaning bulan kang sumunar apyoreng tawang yekti sliramu kang tadi lamunan. Iki minangka lirune kowe ngopeni anakku, nyoh Gang. Weleh. Lah kok oke men to, Pri? Heleh. Rasa dadak ngono. Paduke kowe gelem to? Iki nggo ndolan-dolan kecacah ben seneng atine. Bonus nggo kowe. Oh ya, makasih lho, Pri. Loh, bapakku tersayang. Hehehe, anakku tersayang. Pak Bogang. Mas Pajo neng di to. Ket wingi ra ketok lho. Loh. Iya, Pajo neng di ya? Alah.